Kecelakaan lalu lintas kuwi nglibatno bis Rajawali Indah karo dam truk ning Dalan Raya Jonegoro Babat, panggone ning Desa Gunung Sari, Kecamatan Borno, Kabupaten Jonegoro pas dina Senin esuk. Bis Rajawali Indah kuwi mlaku teko arah kulon arep ngetan. Dibedhek ape nyalip kendaraan sing ngarepe. Tapi pas barengan ning ngarepe ana dam truk sing mlaku searah terus ape menggok nengen. Merga jarake wis cedhak banget, bis Rajawali Indah kuwi nabrak sisih mburi dam truk mau. Bis Rajawali Indah sing nopole S3742UA disopiri karo Suwarno, 48 taun, warga Kabupaten Tuban, karo kernet sing jenenge Priwanto, 42 taun, warga Kabupaten Jonegoro. Sauntara dam truk sing nopole AG 8724EH disopiri karo Kasyaji, 57 taun, warga Desa Gunung Sari, Kecamatan Borno. Kepala Unit Penegakan Hukum Satuan Lalu Lintas Polres Bojonegoro, Ibda Septian Pratama jelasno, teko keterangan saksi neng panggon kedadean, bis kuwi arep nyalip kendaraan ning ngarepe. Nanging dibedhek sopir bis kuwi kurang konsentrasi karo ora merhatekno jarak aman. Makane kedadian kecelakaan lalu lintas. Akibat saka kedadian iku kernet bis ngalami catu terus kudu oleh perawatan ning Rumah Sakit Umum Daerah Sumberjo Jonegoro. Sautara kuwi rong montor sing katut kecelakaan kuwi padha ngalami rusak material. Kedadian kecelakaan iki saiki isek ditangani karo Satlantas Polres Jonegoro. Edo Jodi Aldian, CTV.